Halo, guys. Ada apa di Surabaya? Wah, ono apa, bro? Candi. Ono candi. Ngomongin pelan, iling ngebo. Pisik-pisik tetangga. Ya, kipu enggak? Percaya enggak? Lah nang Surabaya iku ono candi. Percaya enggak? Enggak percaya. Lah enggak percaya. Tak duduno buktine. Lah nang Surabaya iku ono candi atau reruntuhan candi. Kakek ngomong gak sewen saset kemon. Nang kene iku biyen iku ono reruntuhan atau reruntuhan struktur batu bata pokoknya rek. Saiki dadi bunden. Nah, nang daerah Lontar, Candi Lontar, pokoknya daerah Candi Lontar. Ayo. Iki lho bekas reruntuhan batu bata atau struktur mbo iku bekas reruntuhan candi, bangunan pokoknya bangunan kuno, mbo era Mojopahit atau sebelumnya. Buktine yo salah siji sendiri yo iki. Come on iki. Batu bata bekas loro iki, batu bata kuno biyen ono aku mrene iku ono akeh, gede. Saya arek loro. Iki batu bata lho. Bisa diuji karbon. Nah, batu bata iki sing kemungkinan besar pas aku mrene iku isih ono sisa nanging batu bata nisor-nisor gini. Nisor-nisor gini lho rek. Nah, iki. Oh, nisor kene kan tanane gembur iki ya. Lah, gak iku tok candine. Ono maneng. Kepindro kemon. Iki lho bekas reruntuhan candi apa bangunan kuno zaman Mojopahit sing liyane. Nah, kepindro kan? Iki lho. Oh, gede yo. Ranggilan iki. Oh. Loh, amene. Oh, iki kan. Oh, fotone. Ketok kan? Lah iki sik asli iki. Ono plipit-plipite, gede-gede iki, plipite iki. Plipit-plipite iki bisa jadi reruntuhan iki, reruntuhan candi iki apa candi iki ono sejak zaman Mojopahit. Iku dijelasno nang prasasti Canggu. I Bungur, I Surabaya, I Gesang, I Bungkul, ambek I Jeruk. Iku desa-desa tepian sungai yang berada di tepian sungai Kalibrantas. Iki kemungkinan struktur bangunan candi, apa bangunan kuno liyane, mbok apa iku iki butuh kajian. Nah, iki ono umpak iku gawe cagak bangunan kuno. Nah, iki umpak istilahane pondasine, pondasi umpak lho, iki kan. Iki umpak iki duduk lumpang lho ya. Beda. Soale bentuke terus iki niku gawe apa? Pondasi kayu bangunan lho. Bangunan. Nah, iki dasare gawe penguate. Kayune nang ngene apa umpak iku sing gawe nyangga bangunan iku nang ngene kaya tiang-tiang ngono lho ncepto nang ngene iku umpak jenenge. Nah, iki duduk lumpang lho ya, lumpang gawe ngeduk lak lumpang iku, iki lumpang lho ya. Lak lumpang iku gawe jamu, gawe ndeplok, gawe awakmu lak ngombe jamu diteplok iku lumpang, tapi iki beda. Lumpang rada gede, bangunane gawe ndeplok. Iki umpak digawe nganune bangunan. Nah, umpak kok iki lho. Kok iki lho. Nah, dasare ku mang kok iki. Nah, misore iki bangunane kok ngene iki. Tapi iku zaman kerajaan. Nah, modele koyo mang umpak iki. Bro, lapo awakmu, Bro? Watu cak, gajimat lho cak. Gajimat. Lho. Yo aja rek, kon masuk gawe iku lho, kon kena telek lintung, ceget, kena telek cecek ya ceget. Bro, rungokno ta. Bangunan bersejarah iku kudu dijogo watune, iku peninggalan bersejarah iku ojo dicupuki. Cek Surabaya ketidak hilang sejarah leluhur, bener nggak? Bener. Mangan iku, ya saiki ngalih teko kono mosok kok. Harus dilestarikan. Bener dilestarikan, pinter susu awakmu. Nah, iki lho buktine lak daerah kene iki bangunan reruntuhan candi mang apapun dan iku mang iku wis disano pemerintah, diakui pemerintah. Iki lho tulisane. Bangunan ini diduga merupakan struktur candi bata yang telah hancur. Dugaan ini diperkuat dengan adanya miniatur candi dari terakota yang telah rusak.
bangunan cagar budaya sesuai SK wali kota bla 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 bla. Nah, ya kan ternyata Surabaya ya ono candine rek, tapi wis runtuh, wis sisa-sisane. Ono kan buktine jelas iku mang termasuk struktur candi bata yang telah hancur kan, miniatur candi dari terakota yang telah rusak. Nah itu loh mendelon-delon. Itu kan sing rusak candi. Iku diperkirakan ya, itu terserah, itu perlu dikaji maneng. Apakah reruntuhan candi batu bata tadi ini yang ini, reruntuhan batu bata ini, apakah candi era Majapahit, Singosari, Erlangga, atau Musendo? Itu kan perlu kajian, uji karbon dan macam-macam. Itu kita serahkan pak ahlinya. Nang Surabaya itu ono candine, ono reruntuhan candi, terbukti kan? Aku gak ngecap ya, gak asal ngomong. Wis terbukti kan, bukti-bukti nono, bener gak bro? Benar. Makanya sing penting reruntuhan atau benda-benda bersejarah nang Surabaya termasuk reruntuhan candi itu dijogo, dilestarikno, diedukasikan secara sejarah yang sebenarnya duduk duduk mitos, legenda atau tetek bengek lanyang, tidak ada bukti kajian sejarahnya ilmiahnya. Wis ngono rek, sampai ketemu maneng nang acara Ada Apa di Surabaya berikutnya.